ngaturaké genging panuwun dhumateng panjenenganipun Bapak Sakat. Ya kuwi mau wis gelem nglestarekake budaya bareng-bareng membangun jati diri bangsa. Tepuk tangan buat Pak Sakat. Luar biasa. Arang nganggo banget lho, Nduk. Wong sing gelem nanggap wayang wong mantu pisan. Ngono. Lah ragate akeh. Sapa sing ngomong tak takukane? Janji gelem neng Kaliwowo ngarepe Pak Soni kae mlebu dolan neng omahku pira wae tak nyangi, Nduk. Oh, ngono. Tenan, aku karo warga masyarakat Bulak ki ora ya kuwi mau ora ngajak apa-apa, aku mung ngajak paseduluran. Mergo kanggoku aku dulur karo duit, nek kanggoku tetep abot. Bener. Malah bener. Matur nuwun lumantaran Mas Darto awake dhewe lakon sowan ana kene. Oh, ngono. Wis to. Pokok janji pasrah Mas Darto ngono wis iso murah. Kok iso? Wah, ngenyange kaya ngenyang blambang, Nduk. Diitung, lah sindenmu 5, depen ke sinden 3, berarti aku ping tambah semene. Kok dipadakne? Ya matur nuwun ora apa-apa. Berarti ki anggaran bengi iki mung tambah sinden 2. Anggarane padha karo bersih dusun. Aku tobat musuh wong siji kuwi. Nek ya ora apa-apa. Ora apa-apa nduk wong aku ikhlas kok ya ikhlas. Ikhlas lahir batin. Apa nek karo panjenenganipun Bapak Sakat lan Ibu Sumiyem ikhlas nganggo banget. Oh ngono. Temanten mau diungkuli kembar mayang. Apa werdine kembar mayang? Kembar rasane dimen mayang-mayang sanubarine. Oh ngono. Ning kembar mayang kuwi ana janur, Nduk. Janur kuwi apa? Janur kuwi janma, nur kuwi cahya. Dadi temanten mau diungkuli kembar mayang ing pangajap iso cumlorot cahyane mblerengi wong sak jagat raya. Weh ngono. Ana gambare godhong andong. Apa werdine andong? Andonga supaya oleh berkah barokah karo Gusti sing gawe urip. Oh ngono. Ana gambare manuk. Manuk ki apa? Manuk kuwi manuke manuk merpati. Manuk merpati lambanging kasih sayang. Sing kakung sayap tengen, sing putri sayap kiwa, mabur dhuwur, ngambara menempuh cinta yang abadi. Watch pada kesempatan malam hari ini, keluarga Sakinah Mawaddah Warahmah itu bukanlah keluarga yang tanpa masalah, namun keluarga yang bisa menyelesaikan semua masalah tanpa solusi. Itulah yang dinamakan keluarga Sakinah Mawaddah Warahmah. Tepuk tangan buat Mas Anggi. Wah, luar biasa. Mas Anggi, tesih ungu, tesih pundi Mas Anggi? Yayine pundi? Oh niku Mas Anggi niku. Mas niki saran kagem jenengan mangke saderengipun nggih menika saresmi atau menjalankan hubungan dengan istri kudu nganggo donga, Mas. Dongane ya kuwi mau sadurunge sampean ndodhok lawang. Dok ora pati-pati ndodhok lawange bojoku, ora pati-pati ndodhok lawang kamar, ning aku ndodhok lawange rejeki. Oh. Nyandak astane garwane ya ngono, maca Al-Fatihah ping 150. Nyandak rikmane garwane maca surat Al-Ikhlas ping 345. Engko piye? Engko keturon. Neng jamu, Mas. Lho, jamu. Kaya aku resepku, ndok bebek 3. Susu berbren 2, uyahe 1 kilo. Ora biyen. Biyen gayeng nganggo banget. Sing nonton jane ya akeh, sing nanggap kok arang-arang. Ora apa-apa. Muga lantaran bengi iki wayang ngrembaka awake dhewe iso nyambung paseduluran. Ya matur nuwun. Komplit awake dhewe saka Kaliwowo Kedunggalar, Nduk. Saka Kaliwowo Kedunggalar. Nggawa Widyawati cacah ana 5. Weh, ngono. Iki engko bengi ya ana kibote barang. Ana orjene. Piye to? Murah wis meriah. Lho, kurang piye? Karo campur sari awan bengi lho karek nambahi sithik. Sing mepet awake dhewe iki ana tetembungan tak kenal maka tak sayang. Sing mepet awake dhewe iki bojoku, Nduk. Ngono. Asli Plosorejo Kedunggalar sebelah jamu Pak Rus. Ya iki wonge ya iki bojoku Agatha Viviana Bernis ya iki. Wong sing gemati karo aku, wong sing sayang karo aku, saking gematine aku mau urung tangi wis